Hatur suwun mugi-mugi adicara ing dalu menika wiwit purwa mati lan wisananipun saged kalaksanan kanthi lancar mboten wonten alangan tunggal menapa. Salajengipun inggih menika pelaksanaan nyendal kupat utawi nadar anggenipun tasyakuran kitanan adik Novel Aziz saking putra Bapak Febrianto Ibu Entriani. Dumateng ingkang sampun kapiji sumangga kalaksanaaken nyendal kupat sumangga. Thank you.
Hey.